Pasamuan ingkang kinasih wonten ing Gusti, sugeng pinanggih wonten ing renungan padinan Ki Kaji Purwantara dinten Kamis Wage Surya kaping 7 wulan Mei taun 2026. Kula Yesus Agung ngajak kita sesarengan maos kitab suci dinten menika ingkang kapetik saking lelakone para rasul bab 17 ayat 1 dumugi 12 lan kawaca ayat 11 ingkang mekaten. Para sederek, saking pangraos kula, anggen kula sami lelayaran menika badhe manggih aral kathah saha badhe kapitungan ageng. Boten namung bados samomotanipun kemawon, nanging dalasan gesang kita pisan. Mekaten sabda saking Gusti, rahayu sedaya tiyang ingkang mirengaken lan nindakaken wonten ing gesang padintenan kanthi setya tuhu. Haleluya. Amin. Para sedherek ingkang kinasih, irah-irahan wonten ing dinten menika yaiku mirengaken swara ing tengahing pilihan kita. Nalika Rasul Paulus nindakake lelampahan tumuju Roma, piyambakipun sampun maringi bilih pelayaran menika badhe nglampahi beboyan lan karugian. Nanging swara menika boten dipun gatekake. Julius saha para rencangipun langkung pitados dhateng pemanggih ingkang katingal langkung masuk akal. Prakiraan cuaca, pengalaman, lan kahanan ingkang langkung kepenak. Pasamuan ingkang kinasih, mirunganipun kita para pasamuan Ki Kaji Purwantara. Ing minggu Paskah kaping gangsal menika kita sami dipun elingaken bilih gesang wonten ing panguwasipun Sang Kristus ingkang sampun wungu boten namung raosaken kapingahan, nanging ugi nyuwun kita dados tiyang ingkang saged mirengaken swantenipun Gusti kanthi setya. Asring kita ngadepi maneka warna pilihan ingkang katingal sae lan prayogi miturut pikiran kita minangka manungsa. Kita nimbang kanthi logika, ngatosaken kahanan, lan ugi manut swara kathah. Nanging boten sedaya ingkang ketingal leres menika saestu karsipun Gusti. Kadang kala Gusti paring pitedah lumantar cara ingkang prasaja, lumantar swara alit ingkang gampil kasilep dening ramehing donya, kados dene pepelingipun Rasul Paulus. Ing padanging Paskah kita pitados bilih Gusti Yesus Kristus ingkang sampun wungu tansah nuntun lampahing gesang kita. Wungunipun Gusti maringi pangajeng-ajeng, nanging ugi nyuwun kita gesang kanthi manah ingkang peka lan mituhu. Awit menawi kita nglirwakaken swara Gusti, boten arang kita nembe nyadari kalepatan nalika badhe sampun dumugi. Mila enjing menika sumangga kita sami sinau dados tiyang ingkang boten namung pinter milih, nanging ugi setya mirengaken swantenipun Gusti lan kanthi andhapasor nindakaken karsanipun. Monggo kita ndedonga. Duh Gusti Allah ingkang gesang lan sampun ngawonaken kawula saking pepeteng lumantar wungunipun Putra Paduka. Mugi Paduka saged ngajari kawula supados boten namung ngandelaken pamanggih piyambak, nanging tansah mituhu dhateng karsa Paduka. Mugi Paduka tuntun lampah kawula saben dinten, supados gesang kawula dados berkah tumrap sesami lan saged ngluhuraken asma Paduka.